matane. Kene lho lawange. Setan ngendut. Nendi omahe Pak RT? Aku opo ijab siri karo mbok enom. Deloken padha lanange kok gancet. Gilani. Mas. Nyoh. Sesekali sedekah maring demit. Aja sekwit, iki krebi peti, panganane wong. Masa ape kok pakane demit? Ya ora elok lah. Ha. Bah, iki prayo panggone begenggek ngelumpuk. Ha? Sekwit telokan kae, enek kafe karaoke, aku iso nyanyi karo joget. Sepi banget ya warung karaoke ne. Nendi purele kok renek. Hehehe. Sekwit, iki jenenge Ciu. Ngombe iki utek dadi koplak. Hahaha. Layak utekmu koplak. Eh cebong. Lebay tabrak cebong ae kok geblak. Ngopi. Timbang momet mikir utang mending karaoke lah. Hah? Cebok krepi petimu tak tolong. Yeay. Yeay. Hah. Hey. Enten. Silatmu kenapa aku pites? Matur suwon. Suwon. Nyapa iki pedes loro ning kene? Loh, kuwi tas kresek sing tak goleki kene. Nah, iki enggak topi. Sepo. Demit kocelok. Hah? Lawak sewu. Nendi lawang kita lan mulih? Setahun di kampung goib. Waduh, demit. Kae, tuan krep lewat kono. Aku kudu metu. Tuan. Kuit, sukit, enten. Enten, kuit. Aduh, sedot. Wow, pabrik umbel. Wang. Krepi petine keri. Alhamdulillah, aku sok mulih. Aku ape tobat, terus aku ape sholat ke masjid. Eh, raga blek duit. Ayo kita golek utangan. Patrick, kowe nanti. Aku utang duite. Lakui, enek mangsa. Ah, dapet tukang utang teko. Aku harus gerak kabur. Moga-moga sponsor ora roh. Mata nih konangan. Aku apa utang? Ape jaminan cipu. KTP. Sak juta. Sekuit tergablek duit. Waduh. Nyonya pap. Aku utang duit. Mantep. Jaminan KTP. Tukang utang mesti ruwet. Piye ACC? Sandy, aku duwe KTP 5. Malah putul. Hah? Tuan krep mesti sugih duit. Iki apa? Jaminan kok KTP. Rapa yu? Utang. Tak dupak cangkemu. Ya Allah Gusti, kula nyuwun ngapura. Tangga-tangga diutangi duit kok padha ra gelem. Wah, kayaknya aku dadi dukun. Iki boneka santet. KTP dadi BPKB. Hah? Mumbul kumpal kambul, pokoknya mumbul. Aku gagal tadi dukun sakti. Mbah dukun, bisakah kau menggandakan watu? Huh? Mangkong gimana cangkeme tonggo? Oh, watunya gedine sak timbo. Dil, ayo mlebu alam koib.